Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Al Aris P. Kanthi irah-irahan puntuk panoman. Dina Kemis sore Andi anake Sukam katon nangis kekejer. Ora genah apa sebabe. Sukam dadi rumangsa ora jenjem. Apa maneh nganti meh surup Andi isih nangis wae. Ditakoni ora gelem wangsulan. Malah saya sero nangise. Andi kuwi bocah umur 5 taun. Awake lemu nyenengake. Yen awan dolanan lumrah karo kanca-kancane. Awit anggone goreh, Sukam enggal nggawa Andi menyang Pak Mantri Kasman. Tekan omahe Pak Mantri Kasman, Andi rada aring anggone nangis. Awit diwenehi anggur ijo dening Bu Nani garwane Pak Mantri Kasman. "Pripun anak kula, Pak Mantri?" pitakone Sukam sawise Andi dipriksa. "Mboten napa-napa, niki namung kekeselen mawon, mulane rewel, lan awake rada mriyang. Niki kula sukani vitamin kalih obat penenang, mangke panjenengan ombeke ra terus tilem bocahe," tembunge Pak Mantri Kasman. "Oh, nggih. Matur nuwun." Sawise ngijoli tukon obat lan vitamin, Sukam bali karo nggendong Andi. Tekan ngomah Andi isih ayem wae mangan anggur ijo paringane Bu Nani. Sawise kuwi uga manut wae diombeni obat. Ora nganti seprapat jam Andi wis nglipus turu kepati. Sukam dadi ayem pikirane. Jam 11 bengi Sukam kaget awit krungu Andi bengok sakayange lan banjur nangis maneh. Nangise sangsaya seru lan kangelan anggone arep nulungi. Aduh, tititku lara." Pasambate Andi. "Ngendi sing lara, Le?" pitakone Sukam. Andi enggal mlorotake celanane. Sukam lan Warti bojone kaget banget. Kepiye ora kaget, weruh titite Andi abuh mbededeng, mangar-mangar kaya arep pecah. "Wis keenggal digawa menyang Pak Mantri wae," Warti kandha karo gugup. Sukam enggal nggendong Andi menyang omahe Pak Mantri Kasman. Tekan omahe Pak Mantri enggal wae Andi dipriksa dening Pak Mantri. Nanging Pak Mantri Kasman katon gedhe-gedhek. Awit ora nemokake genea titite Andi kok bisa abuh. Mula dititi priksa sepisan maneh. Nanging asile panggah wae padha ora genah sebabe. "Niki kula suntik kersane mboten sakit, mangke terus dikompres mawon ngangge banyu manget-manget. Yen mboten wonten ewah-ewahan, benjing-enjing dipun bekta dhateng rumah sakit kemawon," pangrenahe Pak Mantri Kasman. Sawise disuntik Andi ora nangis maneh. Mbok menawa larane kuwi suda, Sukam enggal nggendong Andi digawa mulih. Anggone mlaku alon-alon supaya Andi ora kelaran. Tekan omah titite Andi banjur dikompres banyu anget.
Andi katon turu maneh. Nanging titite durung kempes abuhe. Jam 1 wengi Andi tangi bengok karo nangis meneh. Kelaran. Warti lan Sukam jenggirat gupuh arep nulungi Andi. Andi gulung komeng. Katone larane wis ora bisa diampet tenan. Warti melu nangis, ora tega weruh anake gulung komeng kelaran. Nanging Warti ora bisa apa-apa. Apa ditakokake Mbah Sura gedhek wae ya? Pitakone Sukam marang bojone. Wis kono gek enggal mangkat. Mesakake Andi. Warti nyauri karo nyoba nglermake Andi. Mbah Sura Gudhek kuwi sawijining wong tuwa sing wicaksana. Saliyane kuwi uga ngerti bab donya alus utawa alaming lelembut. Senadyan wis sepuh, Mbah Sura Gudhek isih gagah. Wonge entengan. Digugah dening Sukam enggal tangi lan mara menyang omahe Sukam. Mbah Sura Gudhek ngrayang sirahe Andi. Tangane rada gemeter karo ndremimil ngramal japa mantra. Sawise kuwi Andi lerem. Anggone nangis mung kari bengungung, ora bengok lan gulung komeng kaya mau. Mau awan, anakmu iki dolan menyang endi? Pitakone Mbah Sura Gudhek. Pados wedhuwet teng Puntuk Patoman. Wangsulane Warti. Oh, mangkono. Saiki uga kowe golek sarana lan enggal menyang Puntuk Patoman. Lan jawab marang sing nunggu Puntuk Patoman yen anakmu ora njarak anggone dolan lan tumindak apa wae ana ing Puntuk Patoman. Sawise dijlentrehake dening Mbah Sura Gudhek apa wae sranane, Sukam enggal golek srana kuwi mau banjur mlaku ngener Puntuk Patoman. Puntuk Patoman kuwi sawijining puntuk cilik sing manggon ana kidul dusun Sidowayah Wonogiri. Miturut cerita wong-wong papan kono nate dienggo pesta para lelembut jaman bedol desa awit anane pembangunan waduk Gajah Mungkur. Ora ana wong sing wani ngonggreh-onggreh Puntuk Patoman kuwi. Awit mbiyen ana sing wani nyoba maculi Puntuk Patoman, nanging nalika bali mulih tekan ngomah banjur mati ora genah jalarane. Wayahe pancen wis lingsir wengi. Mulane hawane kekes. Sukam wis lungguh sila ana watu kumlasa ing puncak Puntuk Patoman. Dheweke komat kamit ngrapal mantra sing wis diajarake dening Mbah Sura Gudhek. Sawise rampung anggone komat kamit, dumadakan ana swara kaya mercon mbledhos ing iring kidul Puntuk Patoman. Karo ana keluk tipis metu saka lemah, nanging mung sakeplasan. Mbok menawa kuwi sasmita kalamun, jawabe Sukam ditampa dening sing mbau reksa Puntuk Patoman. Mbah Sura Gudhek isih nunggu ana omahe Sukam. Ngerti kledange Sukam, Mbah Sura Gudhek mesem. Sukam enggal cerita apa sing wis kedadean ing Puntuk Patoman. Mbah Sura Gudhek mantuk-mantuk. Sawetara kuwi Andi wis bisa turu maneh.
titite sithik mbaka sithik abuhe kimpes. Sukam katon lega. Semono uga Warti. Mbah Sura Kudek ora enggal bali mulih nganti esuk ngancani keluargane Sukam. Padha wedangan lan jejagongan. Esuke Andi wis waras wiris. Sukam lan Warti isih penasaran. Gineo Andi kok bisa nemahi lelakon kaya mangkono. Mulane Sukam banjur ndelesih apa sing ditindakake Andi ing puntuk Patoman nalika ngulukake golek dhuwit utawa jamblang. Kowe wingi ngopo wae ana ing puntuk Patoman? Oh, nggih mung pados dhuwit. Wangsulane Andi cekak. Gur ngulukake golek dhuwit tok. Ora ngopo-ngopo liyane. Sukam durung marem karo wangsulane Andi. Nggih kalih dolanan umpetan. Kula ngumpet kalih menek wit. Lah kebelet pipis, nggih langsung pipis mawon. Sukam dadi bisa nguda rasa. Mbok menawa kanthi ora sengaja utawa ora dijarak dening Andi sing mbau reksa kena uyuhe Andi. Mula banjur nesu utawa ora trima. Mulane titite Andi abuh mbededeng. Ayake diselentik dening sing mbau reksa puntuk Patoman. Sukam wanti-wanti marang anake supaya ngati-ati ana ing ngendi wae. Ora kena ninggalake tata krama. Karipta dening Al Aris P. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 6 tanggal 11 Juli 2012 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.